Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri ngadzamatiz zatika fi kulli waqtin wahin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus jamaah majelis taklim, majelis zikir, warga Kerten Banyudono rahimakumullah, wabil khusus sahibul hajat panjenenganipun Bapak Manto Wijaya Mandoko Wijaya sekeluarga. Alhamdulillah dalu menika kula panjenengan sami saged makempal manunggal wonten ing majelis menika dalam rangka kentun doa dumateng almarhum almarhumah Mbah Suto Kakung Putri, Mbah Iman Kakung Putri, Mbah Wongso Kakung Putri, Mbah Dalinah, Mbah Wiji, Mbah Wardiman. Alhamdulillah kalau sampun kentun doa dipun pimpin Kiai Handoko. Dados enten mriki enten rencang kula Kiai Istarul, Kiai Arifin, lha niki tokoh-tokoh masyarakat wonten ing Kerten. Alhamdulillah jane rasah adoh-adoh ngundang kula wong tiga bersaudara menika ya tunggal guru. Dados nggih saged panjenengan suwuni ilmunipun. Sholawat salam kita tansah kunjuk dateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah kula nyuwun benjang pejah husnul khotimah. Sholawat sholatullah ala toha sholatullah salamullah Ala yasin habibillah. Nyuwun dateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu jamaah majelis taklim rahimakumullah, mugi kula panjenengan sedaya pinaringan iman Islam istiqomah ajeg jejeg anggenipun nglampahi ngibadah. Pun ngantuk jareng Pak, pun ngantuk. Wah, ambak yo ngantuk ngono lho. Dereng alhamdulillah sak sampunipun pikantuk dedaharan snack saha unjukan lan pipis tuban. Alhamdulillah bapak-bapak dados makbyar mboten siyos ngantuk. Nggih Bu nggih. Bapak Ibu hadirin jamaah majelis taklim rahimakumullah, dalu menika kula panjenengan sami kasuwun juron wungon kirim doa kenten doa dumateng keluarga ageng
Ibu Sujiem. Nah, kalau ingkang tenggen kula Ibu Sujiem. Dados kula apale niku. Alhamdulillah kula panjenengan sami saged sareng-sareng ndongaaken. Janjanipun Bapak Ibu tiyang gesang wonten ngalam donya niku gur namung gentosan gantian nggih Pak Bu nggih. Saiki kula panjenengan kersa ndongaaken dhateng para arwah leluhur. Benjang titi wancinipun kula panjenengan ugi badhe dipun dongaaken. Lho ngoten niku. Neng donya ki kabeh iku gentosan, gantian. Sak menika panjenengan gesang wonten ing kerten. Niku menggantikan leluhur-leluhur kula panjenengan ingkang rumiyin nate gesang wonten ing tlatah kerten. Pramila dalu menika Bapak Ibu ingkang kersa rawuh sareng-sareng ndongaaken dhateng para almarhum almarhumah para leluhuripun kula dongaaken tuku duren. Kok tuku duren? Mangan duren neng pinggir sumur. Muga-muga warga kerten panjang umur. Mangan duren diwadahi gelas. Muga-muga warga kerten utange ndang cepet lunas. Napa gadah utang, Bu? Nggih napa? Kang Star ndek utang. Ngopo? Alhamdulillah. Tuku duren cerak gapura. Muga-muga warga kerten gampang anggone nyuwun pangapura. Gampang tobat. Gampil napa? Tobat sebab kula panjenengan ampun ngantos teklek kecemplung kok teklek. Lali to parikane dadian. Teklek pringkilan samsaya tuwek samsaya mundak petakilan pecicilan. Tapi isih dadi teklek dicampur jahe. Ya ora enak. Moga-moga samsaya tambah tuwek, samsaya tambah sae. Lah, apa wedang kok ora enek jahe iku? Rikala para manungsa ninggalake ngalam donya banjur pedhot ngamal ira kejaba telung perkara. Banjur pedhot ngamal ira kejaba telung perkara. Kanjeng Nabi paring dawuh, "Idza matabnu adama ing qata'a amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin sholihin yad'ulah." Ketika anak Adam meninggal dunia, maka terputuslah amalipun, boten saged beramal malih. Illa min salasin, kecuali 3 amalan ingkang saged lumeber ganjaranipun, lumeber pahalanipun sinaosa kula panjenengan benjang sampun tilar donya. Napa menika? Sepisan ngamal jariyah kanthi ikhlas ing jroning manah gawe panggonan ibadah langgar masjid lan madrasah
gawe panggonan ibadah, langgar masjid lan madrasah. Niku amal jariah ingkang nomor setunggal Bapak Ibu, lamun kula panjenengan kersa damel tempat-tempat ibadah, tempat-tempat sarana pendidikan, tempat-tempat ingkang saged manfaati dumateng manusia yang lain, kadosta WC umum, peken, terminal. Lah niku tempat-tempat umum ingkang bermanfaat untuk kehidupan manusia. Langkung-langkung lamun kula panjenengan selaku umat Islam kersa infak, sedekah, sedekah kagem perkembangan pondok pesantren, panti asuhan, masjid, langgar, surau. Lah menika ugi saged kawastanan amal jariah. Alhamdulillah wonten ing dusun Kerten menika wonten pendidikan formal kadosta MI Muhammadiyah Kerten. Enten pendidikan TPA-nipun MDA Madin apa MDA? Madrasah Diniyah An-Nida Kerten. Lho Masya Allah komplit mriki alhamdulillah. Kanthi pangajab mugi-mugi benjang 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, 50 tahun yang akan datang lare-lare ingkang kersa sekolah dipun didik wonten ing pendidikan madrasah kala wau saged menjadi pengganti kader penerus kula panjenengan ingkang dalu menika wonten ing majelis menika. Nula pramila monggo anak putu wayah ingkang dereng dipun lebetaken dhateng madrasah kasuwun monggo dipun lebetaken wonten ing madrasah. Monggo niku. Nomor setunggal menika amal jariah. Wah, wis 12 menit. Nomor kalih dene kang nomor lorone duwe ilmu ana manfaate manfaat nggo awak dhewe lan ditular-tularake manfaat nggo awak dhewe lan ditular-tularake. Nomor kalih napa Bu? Ilmu ingkang manfaat. Ilmu napa kemawon? Panjenengan ibu-ibu kok saged maos Quran dipun tular-tularaken kagem rencang-rencangipun. Yuk, apa? Rene yuk tak warai ngaji maca Iqra. Saged dipun tular-tularaken. Panjenengan sampun saged sempurna anggenipun nindakaken salat gangsal wekdal dipun tular-tularaken tata caranipun salat. Lengger cahayu cah bagus ayo tak warai salat. Piye Mas Fahid ngene, ayo rene jejer kene. Diajari salat lare-lare menika. Sinaosa jenenge bocah. Angger wayah jamaah niku imame wis takbir Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Niku anak-anak gen kula lare. Cah, kalau imame wis lekas kok randang mangkat. Oh sik Pak Wahid. Mangko biasane kanggo bar Fatihah surate Sabiqis mau. Suwe banget kok. Engko wae tak enteni pas wayah arep rukuk wae kula lagi gabung ngono. Badalah. Pak ya ngono. Jebul padha cilik aku. Kula riyen ya ngono ki tak titeni ya. Leng imami Mas Istarul wah mesti bar Fatihah wacanane mesti Sabiqisma. Padahal kuwi salate salat Isya. Wis do kesel nyambut gawe, betek-beteke nang masjid nggo tamba kesel, surate dawa-dawa. Cah cilik saged niteni kok.
niku rak panggenan nggen kula. Nak mriki kirangan nggen. Nak mriki surate ketok ya pendek-pendek kita. Kulhu karo inna atoina saja. Dados cekak aos mawon. Ngen kula bocah-bocah menu niku gak cah SMP lho Bapak Ibu. Cah SMP perawan-perawan cah wedok-wedok itu. Nduk, ayo kono ndang gabung. Mengke mawon Pak Wahid. Nika mengke tesih dangu ngono. Oh iya tenan kula gabung Allahu Akbar terus waladhdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbika. Wah dalah ya tenan to. Ya ngoten niku. Ngoten niku. Pramila kula panjenengan monggo kita tular-tularaken ilmu yang bermanfaat. Panjenengan kok saged napa niku bengkel reparasi sepeda motor. Ki lho le carane dandani nak busine macet utawa mobile mogok. Lah jenengan tular-tularaken. Lah monggo pasang bengkel sepeda motor, terima bongkar tidak terima pasang. Monggo saged dipun tular-tularaken. Panjenengan ingkang ahli di dalam berdagang berbisnis, monggo panjenengan tular-tularaken. Kathah amal-amal ilmu manfaat niku kathah sanget miturut kemampuan keahlian panjenengan piyambak. Lah niku langkung-langkung babakan masalah ilmu agami. Lah menika. Hadirin jamaah rahimakumullah. Nomor 3. Kaping 3 iku putra bisa ndongakno wong tuwa. Ndongakno wong tuwa bakal ngentengake siksa lamun wong tuwa wis seda. Bakal ngentengake bakal ngentengake siksa lamun wong tuwa wis seda. Nomor 3 Bapak Ibu, awaladin sholihin yad'ulah. Anak laki-laki ataupun anak perempuan yang solih lan solihah. Pramila kula panjenengan syukur kalih ngarsa dalem Allah. Alhamdulillah Gusti, anggeniku jejodohan, bebojohan, aku diparingi momongan. Ngoten bersyukur panjenengan. Kula dhewe ya bersyukur senajan ditinggal bojo niku ya alhamdulillah Gusti, anggonku jejodohan karo bojoku diparingi momongan lurus, kelas 3 MA, kelas 2 MTS, wayah ragat, wayah kuliah, muga-muga diparingi gampang. Lah ngoten niku. Syukur kali Gusti Allah panjenengan jikalau diberi putra putri yang soleh solehah. Panjenengan dipun paringi putra putri soleh solehah purun boten? Purun. Niku nggih mboten gampang. Panjenengan piyambak kedah menjadi sosok orang tua yang soleh dan solehah. Supados napa? Supados larenipun nurut datang panjenengan. Menawi panjenengan mboten nyontoni saya, tangeh lamun putra nyontoni panjenengan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mas Istar azan. Terus jenengan gugah-gugah. Karo masjid kulon kono azan. Kono ayo ndang mangkat. Nak jenengan merintah kok karo nonton TV apa dolanan HP. Gek bocahe putrane jenengan ya dolanan HP. Kira-kira ndang cerekal berangkat napa mboten? Mboten, malah keporo malah diwalik. Lah jenengan niku atase dolanan HP to, Pak? Oh, lah iya ya. Lah niku. Pramila kita harus memberikan contoh suri tauladan yang baik. Lah menika.
putra putri yang soleh solehah ingkang kersa ndongaaken dumateng tiyang sepuhipun kekalih. Awit menapa? Awit putra putri kula panjenengan ingkang menjadi harapan kula panjenengan. Dongane kanca, dongane tangga niku kersa ndongaaken menawi diundang. Nggih napa nggih? Amit nyun sewu. Bapak-bapak kersa rawuh mriki ndongake almarhum almarhumah keluarga menika merga panjenengan diundang nggih Pak Bu nggih. Nak ora diundang kira-kira enten dalemipun piyambak-piyambak ndongaaken mboten? Mboten. Patek nyiut men to Mas Wahid. Nah, enten mriki diundang, lajeng diberi hidangan. Itulah bedanipun sahabat, konco, tetangga. Dia mau mendoakan jikalau dia ada maunya, jikalau dia diperlukan. Kula nak mboten diundang ya mboten bakalan dugi mriki, nggih to. Enten ngomah di pengajian dhewe kok mengke enjing dalu salat tahajud bersama ngen kula masjid ngen kula. Dados niku ada kegiatan sendiri di sana. Beda dengan anak Bapak Ibu. Anak niku doanya bisa kita harap setiap saat, setiap waktu. Dongane anak tanpa pamrih. Mula saben-saben bibar salat minimal kula panjenengan sami pasti mendoakan Allahumma ghfir li wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Niki lare nak mboten awit cilik dididik TPA, mboten di madrasahke wiwit SMP mokal bedal Bapak Ibu. Ora kober ndongake wong tua, nggih napa nggih? Ora bakalan. Aja meneh ndongake salate mbomboan salat kok nggih to. Cobi putra-putri panjenengan kira-kira salate tertib mboten? Niku gumantung tiyang sepuhipun. Nak wong tuane salate jek bolong-bolong, biasane anake ya melu bolong. Nak wong tuane tangine kebiaran kebluk, biasane putrane ya melu-melu kebluk. Putrane jenengan kebluk mboten, Bu? Oh, kebluk. Mergane bapake ya melu kebluk. Adzan subuh niku lho ngantos mboten mireng. Kamangka adzan subuh niku istimewa Bapak Ibu. As-sholatu khairum minan naum. Lihat Bu, kula nggak azan teng masjid Soritan. As-sholatu khairum minan naum. Naume tak cendhake. Oh, nak tak dawake tambah angler. As-sholatu khairum minan naum. Sing neng omah, oh Mas Wahid ngorok meneh ya. Gitu. Salat itu lebih baik daripada tidur. Tapi kasunyatan kosok balene kenyataanipun kula panjenengan nak mireng adzan subuh ndang gregah wungu tangi napa ngolet nyilake kemul. Halo. Ibu-ibu, apa neh wayah udan-udan nggih Bu nggih. Gremes payunge gek sengkleh siji sisane arep nyang masjid aras-arasan. Nggih to. Lah itulah krungu-krungu wis komat badala. Nggih to. Mula kula ngrenjing sambil menanti para jamaah, kula paringi puji-pujian. Ngen RW, ngen kula RW tengah niku sing enten pujiane namung masjid ngen kula, Legawa Darussalam. Eling-eling sira manungsa, eling ana anggonmu salat ngaji.
mumpung durung katekanan malaikat jurupati. Wonten kan tolah toleh alah urung ana ling damara. Ngelecedela tinggal sholat sunah riyen. Sholat sunah dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Krecek. Alhamdulillah. Padasane muni berarti ana wong gitu. Terus buka lawang krek. Allah alah mbah-mbahe. Dadi pendak subuh niku pasukan kula, pasien kula niku mbah-mbah kabeh. Sepuh manula manusia lanjut usia sing usia 40 ke bawah niku kadosnya mboten enten wis sepuh rukae nglinting sajadahe apek wis butuhan sisan wah wis niku lah penghuni abadi wayah subuh fa insyaallah mriki mboten nek mriki niku kutha santri ya Kerten niku kota santri anggar subuh masjid kile niku ngantek kebek gitu ngantek luber tekan jobo-jobo ngantek tekan kasur-kasur ngantek luber mergo do ngiler lah niku monggo digugah niku apa piye syaire panggilane Kang Maha Kuwasa gelem ora bakal digawa disalini sandangan putih yen wis budal ora bisa sandangane sarwa putih niki masih niku ngagem rasukan peta niki ngangge peta dandan dhewe dinggo dhewe dicopot sik ben Mas titenono pirang tahun engkas ora kober nganggo rasukan putih didandani dimandikan disolatkan nak sakniki kula panjenengan saged ngagem rasukan piyambak suatu saat nanti ketika kula panjenengan sampun mujur ngaler wis ora iso nganggo klambi dhewe nggih to dikafani mula diparingi kain kafan kita bertemu lagi kos plus lah niku kapan panggilane Kang Maha Kuwasa gelem ora bakal digawa. Pramila nak jenenge kematian Bapak Ibu ten pundi-pundi kula aturaken. Kematian itu mboten urut. Napa Bu? Mboten urut. Bapak-bapak, kematian niku urut mboten? Mboten. Nak kelahiran urut. Mbak Yune karo adine kakange karo adine laire dhisik pundi? Kakange dhisik Mbak Yune niku nak kelahiran. Tapi nak kematian boten urut. Kematian napa? Boten urut. Kula contohke keluarga dhewe. Keluarga kula ki tanggung ngoco keluarga kula dhewe. Kula riyen 4 sekawan. Kula punya keluarga kecil 4 sekawan. Bapak, ibu, kula, Wahid, Al-Amin adik kula. Dadi 4 sekawan. Ketika kula usia 4 kelas 4 SD, ibu ngandut duwe adik, kula duwe adik sakderenge lahir Amin niki. Meninggal dunia karena prematur. Loh, dalam keluarga ini yang meninggal dunia pertama kali sinten? Adik kula. Dipun paring asma Rohman Nur Hidayat. Ingkang maring asma ibu Rohman Nur Hidayat. Lho, sak keluarga sing meninggal anak isik. Mongko tesih bayi. Bar niku 2016 bapak kula sedo. Kirang setahun pensiun. Bibar niku 6 tahun kemudian 2022 ibu saya meninggal dunia. Bibar niku let setahun dereng dangu. Jeng Januari niku pun setahun garwa kula.
Januari 30 Januari yang lalu garwa kula nututi meninggal dunia. Loh, itulah namanya kematian, ora urut. Kalau kelahiran urut. Pramila kula panjenengan monggo mumpung isih urip ngibadah kanthi tertib. Mumpung isih urip ngibadah kanthi tertib, ngelingono yen wis mati ora bakal bisa bali. Ngelingono yen wis mati ora bakal bisa bali. Wah, berarti tanda-tanda kon wis ngene iki. Pun niki pun 30 menit Bapak Ibu anggen kula matur. Mboten sah panjang lebar sabahipun dikode mak klutik niku wau. Kesimpulanipun, monggo mumpung kula panjenengan tasih dipun paringi gesang, tasih dipun paringi urip, monggo kita sareng-sareng mengumpulkan amal-amal kesaenan. Sangu mati dudu raja brana, dudu Tegal, dudu sawah amba. Sangune mati iman sampurna serta ngamal kang utama. Sangu mati dudu Mas Picis raja brana, dudu Tegal, dudu sawah amba, ananging sangu mati iman sampurna laku utama. Napa melih? Salat gangsal wekdal. Nggih ta, Bu? Pun mekaten ingkang saged kula aturaken mugi ndadosna manfaat kupadu duwe santen menawi kula lepat nyuwun pangapunten numpak kijang bocor ping kalih mugi benjang saged kepanggih malih. Bibi surip tuku klobot petuk encik tawa roti, wong urip pancene ya abot, mula ayo becik sing ati-ati. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq, nasrun minallahi fathun qarib, fastabiqul khairat. Wa akhiru da'wana assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pun 30 menit Pak.